damel tentrempun wonten pendapi agung Kasultanan Demak. Dipun sekecaken nastakaken. Dawuh Kudus, dawuh timbalan sayu rawuhipun. pangestunipun slamet namung salam pandonganipun tiyang sepuh katur. Kula tampi mugi dados Nggih. kalorsan-sanget dening kalenggahan punika. Panjenengan kekalih sami rawuh wonten ing pendapi Kasultanan Demak. Jalaran Demak samenika boten tentrem. Kisruhipun Kasultanan Demak kabekta Adipati Penarapan. Ingkang sampun balela mengkang pranatan wonten ing Kasultanan Demak. Dewa semanten kula utusan Prabu Semi kepara Prabu Semi sakmenika dados bandanipun tiyang Penarapan. Ayu wakaweruh kang becik kanggo ulun-ulun rembug ngenani prastawa kang tumempuh ana ing Demak Bintara. Nggih. Kakang Sunan Kali saha nandhalem Kanjeng Sultan. Nggih saderengipun kula matur ingkang kathah. Monggo sareng-sareng kula dherekaken muji syukur alhamdulillah dhateng resa dalem Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Murah. Ingkang sampun paring pinten-pinten barokah dhateng kula lan panjenengan sami saengga kula lan panjenengan sami bisa kumpul dulur berah. Lan kula tansah ndedonga dhateng masyarakat Tegal Dawa nggih Bu. Tegal Dawa wabil khusus dhateng Sokiful Kajat sabibaripun nimbali ketoprak Agung Budaya tak dongak-dongake rezekine tambah. Rezekine turah-turah. Kena nggo nyekolahake bocah. Kena nggo tuku tegal sawah, kena nggo dandani omah. Syukur bake kok besok ana rejeki kang turah kena nggo munggah kaji ana negara Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ora bareng cah amine cah. Ya tak dongak-dongakno sing muni amin apa meneh amine banter muga-muga rezekine turah-turah. Sing ora muni amin ya tak dongak-dongakno kok. Muga-muga anake wae sing tambah. Anak nggih rezeki kok Pak Bu nggih. Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Menawi nitik dhateng Surabaya wonten ing Kasultanan Demak ngrembak bab Tunggulula anggenipun wani dhateng Pranatan Demak. Tunggulula anggenipun wani dhateng Pranatan Demak menika wonten sing dalang. Iya, itu sing dalangi Kanjeng Sultan. Longko menawi Tunggulula menika mboten sing dalangi kok waniaken Pranatan Demak niku longko. Lajeng dalangipun. Dalangipun dumunung wonten Demak. Ten Demak niku ibarate kados blugu ingkang kesusupan ruyung. Saka guru Demak niku enten lho Kanjeng Sultan. Sing ibarate kados dene bluluk-bluluk blukang. Menawi ngersa dalem ketoke ndekok ning nek mungkur bangkang nggih niku
Terus Kanjeng Sultan, napa sampeyan iki mboten ngertos? Mboten tanggal. Sing didakwa niki kula. Sing dakwa sapa? Kula. Aku iki wis tuwa ya. Nggih. Pembalang wetan kena kulon, mata lor kena kidul. Gelem ora gelem, sing mok dakwa dadi dalange tunggul wulung ki aku. Lah kula mboten dakwa lho. Kula mboten dakwa. Dene nek ana sing krasa ya rumangsa. Kula nggih. Dalam dadi sunane wis suwe. Lho kula dadi sunane sedina kok kena tutuk kok. Salamatul insan fitil insan. Nggih. Ngomong sing apik. Ora iso ngomong sing apik. Luwih becik menem. Kowe kok ndakwa aku ndalangi Dipati Tunggul Wulung. Nggih. Iki kliru isih nganggo bang. Nggih. Saiki aku takon. Nggih. Ana lakon Brawijaya Paras. Sapa sing maras Brawijaya? Aku ora kowe. Atase yangku aku tegel maras mergo apa? Aku sepisan kok pengen ngrembakake agama ping pindho nguncarake negara Demak. Nah kowe ndakwa aku sing kaya ngono iku ora bener. Wis kalimo luwe apa-apa. Angger lakon ngene iki ya mesti ora setujuan banget. Waalaikumsalam. Paman ora nimbali sliramu. Binapa sira sowan karimbit garwamu? Luwe-luwe dereke para kakang. Ana wigati apa? Saderengipun matur kula ngaturaken sugeng taklim kula mugi konci. Tak tampa nini. Pancipun wonten migatos. Jalaran kula badhe ngaturaken kabar katuwasan. Ana apa? Bilih wedal sakmenika Ratu Sunanjung Anes. Aneh. Paman Sultan, ampun kuatos. Loh, kuwi pepunden kok ora kuwatir. Nanging ingkang dados maling sampun kula rangket. Malinge wis kok rangkep. Sampun. Dene apa ora kok sowanke? Sampun kekanthi ing pendhaping Demak Bintoro. Banjur malinge ngendi? Malihipun karepet piyambak. Sapa malinge lek? Karebet Joko Tingkir. Sapa lek? Joko Tingkir nggih karebet. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Bet karepet. Aku lho lek. Ana mercon bledos aku ora jubul. Ana bledek aku ora kaget. Nanging lek bareng aku krungu kowe dadi malah kaget aku bet. Mulane lek kowe apa boleh ngaji tanek biyen ning Panti Kudus, kowe mesti dadi santri ahli sunnah wal jamaah. Lho kowe dadi santri ning Kudus, alif bengkong urung bodak diloro sithik wae serengkot-serengkot. Kowe minggat. Kowe minggate ya kesasar kok, bebek. Minggat kok ning kadilangu. Kowe ngerti gurune kadilangu apa ora kowe? Gurune kadilangu ki Sunan Kalijaga. Kuwi mono dongkolane bajingan. Kuwi mono dongkolane maling. Dongkolane gento. Mulane ki dadi maling. Wong ke muridé maling lewet. Senengane kok nyenggol daging sing waras. Nyenggol sik ora jene iya. Terus Kula maling rak dhisik. nggih. Saiki wis dadi jangkepe wali ana ing Demak. Wis leren le dadi maling. Halah, sampean iku lho mbok arep muni lereno.
Sampeyan iki tetep dongkolane bajingan. Dadi nak dongkol iki elek. Elek kok. Takoni ya. Nggih. Jawab karo murid. Nggih. Dongkolan maling karo dongkolan santri apik. Nggih, dongkolan Saya dongkolan santri. jos kewas-kewas. Sae dongkolan santri. Sae dongkolan santri. Itu gurune dan Edan. kowe ngerti dongkol apa? Dongkol ya ngerti. Dongkol iku apa? Dongkol ge lereng. Apa dadi bapak lurah kok dongkol? Lereng dadi lurah. Bapak kami tuwa kok dongkol. Lereng dadi kami tuwa. Maune dadi maling kok dongkol. Lereng Dadi maling. Bak, mergo maling kuwi kanggone agama dosa. Kanggone negara ya ora entuk. Leren oleh dadi maling tobat njaluk ngapura karo Gusti Allah. Rina wengi tafakur ana ing musala utawa masjid. nggih. Kun fayakun Gusti Allah ngersake mati. Nek ana wong sing wis tobat tafakur Nggih. njaluk ngapura kok mati ki apik apa elek. Apik. Mlebu swarga apa neraka. Swarga. Dongkolan maling mati mlebu swarga. Nggih. Nanging beda karo dongkolan santri. Nek dongkolan santri. Sing wis ngerti agama sak tenane. Nggih. Iki sing batal, iki sing ora, iki sing bener, iki sing kleru. Nggih. Iki leren oleh dadi santri. Lereng. Maling. Sobek awake maling kecekel wong desa dikepluki mati. Nek ana wong mati kok maling kelek apa apik. Nggih. Mlebu swarga apa neraka. Neraka. Dongkolan santri mlebu neraka, nek dongkolan maling matine mlebu swarga. Ngene ku apik. Ngen riyen ah. Omong terus. Sampai ngomong dipepek dhewe mesti ayo wong-wong ora iso saniki apik karo arek iki mbok dibandingno wong berak. Ayo dibandingke Sajake kok omong pepek dhewe. Roh aku nek kowe pinter omong, sajake nuwun sewu Pak Bu. Lha sampeyan rungokno nek pengen kewirangan. Dongkolan maling kalih dongkolan santri saya putih Pak Bu. maling. Piye lah cah? Ibu-ibu iki lho balaku. Bu, dongkolan maling kalih dongkolan santri ini saya putih Bu. Bu, Pak ampun belani Sunan Ireng niku. Sunan Ireng niku Sunan kere, melarat, mboten duwe apa-apa. Pol-pole iki sampean dihadiahi katok 10.000 untuk telu. Beda sampean yang belani Sunan Kudus sembuhanan dengah gadah. Sampai nek purun belani kula hadiahi sepeda motor setunggal-setunggal mendhet piyambak ten Bojonegoro. Nggih. Sampean belani Sunan Kudus napa Sunan Kali? Krungu sampean. Sampean belani Sunan Kudus napa Sunan Kali? Piye lah cah? Sepeda motor karo kathok dibelani kathok iki. Belani Sunan Kudus napa Sunan Kali? Alampah. Tiang mriki ini mboten gathok. Ora gathok. Ana hadiah sepeda motor kok dipilih kathok iki. Ana wong kene ya pinter-pinter. Pinter pripun? Apa sebabe hadiah motor kok dipilih kathok? Nggih. Numpak motor nek ora kathokan wae. Iya kaya tek tuwa. Nah nuwun sewu Kakang Sunan Kali. Kepiye wae wong karebet niku salah. Karebet luput. Sapa kang luput kudu nampa hukuman. Gus, Nggih. perkara sejati. Nggih. Panggakwa sono pidana kudu jangkep patang perkara. Patang perkara. Ana bukti. Nggih. Ana sing didakwa. Nggih. Ana sing dak. Ana sing dakwa. seksine. Ana seksine. Iki buktine 200 semenanjung. sing didakwa. Karebet Sing dakwa. penang sewu ingkang Jangkep. lho kok betul jangkep Ora ana seksine. saksine saksine sapa Seksi. ana apa Wonten kula seksine piyambak. cocok dipun sakseni dhewe Apa ya sah dakwa kok merangkap dadi seksi? sah Sah. Ya nak sah kono lebokke pagunjaran. wah kok dihukum sakata-kata ayo guyah guyu dihukum guyah guyu lenteng pisan kae ayo urite maring ora dihukum bapak Yang balik Gus wis jam 5. Kanjeng Sultan, sowan kula teng Demak menika sepisan nderek Surabaya Nahum, kaping kalih kula nggih ajeng nyuwun pengadilan. Perkawis menapa? Ing Kadilangun iki wonten maling. Sing dimalingi bebek kula kalih. Ana. wong gerang ora gathuk
Niki tendopo. Iya. Tendopo kok laporan kok bebek loro ilang. Kanjeng Kali Jaba ya Sunan Melarat. Lho ora pantes. Rahayunipun Kanjeng Sultan maringi sampun kula cepeng, sakmenika sampun kula sowanaken wonten ing Demak. Wah, Di malinge pentung iki yang Saipun ngoten. Malingipun Kak Sunan Kudus piyambak. Panggilin. Sampeyan iki pripun Kakak? Sampeyan kok diri jakal. Waline hakime para wali sampeyan. Kok ngawur darane tiyang. Dakwa iki ora ngawur bukti kok. Lho, nuwun sewu. Jenengan ate dawuh. Dakwa wong kudu jangkep patang perkara. Ngono bukti. Ana bukti, ana sing didakwa, ana sing dakwa, ana seksine. Buktine bebek kuwi. Bebek ilang. Sing tak dakwa kowe. Nggih, Sing dakwa. sampeyan. Ya, goblok diduduh-duduhna wong akeh. Seksine. Mergo ning kono ora ana wong tak sekseni dhewe. Nah, saya edan sampean ini. Saya edan sampean. Hakem kok goblok kaya sampean. Piye? Lho sampean ku ndawuh merangkep dadi saksi. Dadi nak dakwa berangkat sesi ora payu. Ora sah. Ngene ya, Gus. Goblok men. Aku dakwa berangkat dadi sesi kok ora payu. Penangsang dakwa berangkat dadi sesi ya ora payu. Iya le. Andak wong berangkat seksi sah. Sah. Payu. Sampeyan ucap. Sang. Genadil. Berhasil. Karek bet dihukum. Nggih. Ayo kowe ya tak hukum. Sampeyan hukum. Cah. Le. Karepet le. Umpama dihukum nyolong wong wadon ganteng wong lanang. Buru maneh dihukum perkara nyolong bebek loro dak isine wong piye. Ora sida le. Batal kakak. Nak batal karebet luar. Luare le. Mboten kudu. Sing ngebokno kowe kok. Ayo aku ngalah cancah. Astagfirullahaladzim. Ayo bet. Wis jam 5. Bet ayo. Wis dagelane roman metu iki ben. Kanjeng Sultan, ya sak menika monggo pangwas kula wangsulaken dhateng dika Kanjeng Sultan. penangsang Papan Sultan. Aja kaanggep rampung perkara iki. Dene rampunging perkara waton siji bisa ngluwari bandane Prabasemi kang kapindho nderekake kondure Kambek Ratu Senajan. Mengko bakal tak kula. Kula ingkang sabda. Assalamualaikum.